Hah? Padha ora kowe? Lah nek sagedhakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 e. Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silit sapi lagi susah. Pak Toto ndasmu lho kok. Kuwi mung ngomongane cah cilik-cilik kok nggo dagelan ora. Kula kula kelas kali kula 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 keling keling keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brana Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene arep pamer Brana Picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, ning ngono kok wani karo Begawan Durna? Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nang ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni lehku crita, atuno aku. Apik kuwi gayeng, dewae morat-marit tak sikat kabeh. Lah kok mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh, sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Ha keroyokan. Keroyokan. Sampean iso nyenggol Semar, mboyong Semar tok peksa ning ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu ning kene papane wong neter katitean. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu njaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa dedet-dedet gong tantil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ngono kuwi ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti ta. Oh, ora. Ayo, metu Jawa, metu Jawa, tutut yo. Lakon mati. Blegeg kugeg kugeg sadulita. Mel mel. Anakku sing tak tresnani, anak anung. Hanindhita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Aja kandhek ing pangucap nanging ngababaro dadi pakarti. Nala Gareng. Slamet nggonmu sowan ngersaning Bapak Tole. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang putra Rama. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang abdi pun Nala Gareng kunjuk ngersa paduka Kanjeng Rama Semar semban kula. Ndak tampa. Gawe gedhening ati ning wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana. Nala Gareng kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama. Pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula. Gawe bombong ati ning wong tuwa prayogakno nggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi Rama. Petro padha slamet sapraptamu Panakawan Petro anakku panenggak tansah pinaringaning kawidadan Pak. Bekti kula kunjung ngersanipun Bapak. Ya tak tampa pangestu ning Bapak tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Ora liwat prayogakno nggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak. Anakku sing bagus dhewe. Anakku sing iso njunjung derajating wong tuwa. Bagong padha kanthi harja sapraptamu. Bagong slamet Semar. Kurang ajar. Kancane do pakpek-pakpek kok kowe kok Semar. Pangestunipun Bapak wilujeng niring sambikala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk Bapak. Iya, Bagong, tak tampa. Pangestune Bapak tampanana, Tole. Kula pundi nggo jimat paripe ndayananing kasantosan amawana kabagyaning gesang kula, Pak. Iya, syukur, syukur. Ah. Gawe bombong atining wong tuwa. Dene ora mingkuh kelawan dawing wong tuwa. Titik kelungguhan iki anak-anakku tak timbali supaya sowan ning Karang Kadempel. Dina samengko wis mlumpuk. Aja kaget atimu dene sak gedhagan iki bapak kok nglumpukke sangganing para kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Mila ndadosaken kaget raos sing manah kula, Pak. Kersane bapak niku napa? Bapak niku gadah damel pripun? Menawi kepareng kepedharing kathah dhateng yang putra Punala Garing kepareng kula nyadhong dawuh lan bapak menika disedya menapa? Kok benten kelawan adat ingkang sampun sedaya para masyarakat padukuhan Karang Kadempel dipun klempakaken wonten ing bale padukuhan menika kersanipun bapak kados pundi? Menawi dipun keparengaken ingkang putra Petruk nyadhong dawuh, Pak. Enten napa? Bapak nggadahi kersa napa? Kok anak-anak ditimbali sowan beda karo adat sabene? Monggo adat saben niku bapak nek duwe niat napa-napa niku ora tau taren karo anak-anak, ngerti-ngerti wis dadi anak-anak mingkari weruh. Ning kok ora kaya sagedhagan menika, bapak kok nglumpukke anak-anak niku kersane napa? Kepareng ambabaron ingkang sejati ingkang putra Petruk nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama pinggiranipun Bapak Semar. Semanten ugi ingkang putra Ragil, Bapak. Kemarang kula nggih nyadhong dawuh kaget raos sing manah kula dene bapak nglempakaken para masyarakat semanten kathahipun tanpa konsumsi babar blas. Iya. Kancane omong apik-apik kok kuwi mesti geseh lho, Gong. Menika kersanipun bapak kados pundi menapa badhe damel kelaparan menapa? Kepareng ingkang abdi pun utawa putra pun Bagong nyadhong dawuh timbalanipun Bapak Semar. Menawi Bapak Semar gadah niat seda dinten menika. Gong ora. Menapa bapak niku ajeng pamit kalian masyarakat menika kula aturi paring dawuh ingkang tetela kula nedya nglumahaken asta. Anyuwun ngersanipun bapak nderek badhe dipun paringi pinten kemawon kula namung ndherek. Nek wong nyadhong timbalan iki nganglungake jangga nilingake karna. Kata-katane aja padha, Truk. Wong ki nek iso ki duwe ide dhewe-dhewe. Kowe nganglungke jangga nilingake karna, aku nglumahaken asta nyuwun peparing dhateng sampun bapak. Mugi pareng ambabaron ingkang sejati ingkang putra pun Bagong nedya sabiyantu dhateng bot repotipun Bapak Semar. Menawi Bapak Semar saestu gadah niat ingkang ginebeng wonten tenenging penggalih sinengker wonten ing penggalih paduka bapak. Kepareng ambabaron ingkang sejati sengking Purwa Madya lan Wasana kula nedya anilingaken karna anglumahaken asta Bharataya ngemis meneh. Mugi parenga bapak paring dawuh bapak. Anjra ingkang kosike ora ngawur. Sing suluk men dalange wae. Monggo bapak kula aturi paring pangandikan. Nek ngrungokke tembunge Bagong ki nek wong ora kulina mesti gampang nesu, gampang emosi. Nek gandeng bapak ki wis kulina, tembungmu mau malah nglipur atine bapak. Kene-kene rada maju. Aku tak kandha karo anak-anakku katelune pisan. Lala Gareng Petruk, apa dene kowe Bagong? Hendra ingkang puspita rum. Kasiring samirana mrih. Om Sekar Gadung Om Ngas Gandanyo. Maweh raras renaning driya. Om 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 Nek kowe tak kandhani aja to kaget ya Tole. Nek tok anggep sepele pancen sepele, ning tumrap wong tuwa kaya aku olah rasa kuwi kudu didhisikake. Tegesipun pripun Bapak paring pangandikan mekaten? Tegesipun pripun Bapak paring pangandikan mekaten? Wong tuwa kaya aku ki dikulinake ngonceki marang Sasmita. Mbuh, Sasmita metu dalan sing kepiye? Ning tumrap Semar pendak-pendak ana kahanan ingkang ora sakbaene, mbuh ingkang magepokan kelawan donya, ingkang magepokan kelawan uripe Semar dhewe, lan ingkang magepokan kelawan kahanan kiwa tengenku mau. Mesti tak pikir. Lah, ingkang arep tak kandhakake iki olah Sasmita, ya kuwi Sasmita ingkang wis ndak tampa metu marganing pasumenan. Walah. Nglumpukke masyarakat semenake kok ming rembug impen to, Pak. Impen menika rak kembangipun tiyang tilem, utawi tiyang nindra, utawi tiyang sare. Tiyang menika menawi mboten ngimpi menika malah justru le turu niku angler. Ha kok ping perkara impen kok dadak menyita waktu kula. Lek kula urip ning alam padang dadak sowan ngersaning bapak ming perkara ngrembug babagan pasumpenan. Ning tumrap kula ya wigati lho Pak, bapak nyumpena napa kok semune bapak li menggalih sanget-sanget. Gong, bapak ki ming ngrembug impen. Ngimpi apa ya, Pak? Engko tak tilene ning 1001 malam. Ngandel ora kowe. Apa-apa kok dijeleki nggon buku terus dituku, dengkulmu mlocot. Kaya ngono kuwi ora entuk laranganing negara. Aku ora tau tuku lho, Tru. Aku ki mung titip. Padha wae titip karo tuku ki yo. Senengane kok kowe iki dilereni to, Gong, lek kaya ngono kuwi. Mula kowe iki keluargamu murat-marit, duitmu ora tok keke bojomu ming tok penting kene dion kaya ngono kuwi. Kok sikik aja doting celebung. Nek kowe nganggep impen kuwi kembanging wong turu, impen kuwi ora tau mbok gagas, ora apa-apa. Mula aku ngandhake wong tuwa kuwi olah rasa, olah sasmita kuwi mesti padha dipetung. Lah, gandeng bapakmu ki peranganing wong tuwa, mula pendak-pendak ana apa-apa ingkang ndak lakoni kuwi tak jumbuhake karo kahanan. Tak onceki, iki mengko arepe ana apa, iki mengko kedadiane kepiye kuwi tak gathuk-gathukke. Mula wong Jawa kuwi ora luput karo tembung othak-athik gathuk. Perkara luput ya wis ora apa-apa, ning nek bener mbok menawa lagi kepeneran. Oh nggih. Lah terus kula tak nyuwun pirsa, Bapak niku ngimpi napa? Impenku ki klebu impen sing ana maknane. Impen kok wonten maknanipun? Gareng tuwa dhewe ora tau sinau. Sing jeneng impen ki titiyani gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih, kuwi saben wong wis padha ngerti. Impen titiyani utawa kacitra kuwi wancine jam 09.00 nganti tekan jam 12 bengi. Kuwi ora wong ngimpi ning wong ketonto. Upamane kaya wong sing duwe pepinginan ning durung iso klakon nganti kegawa ketonto jroning turu. Kuwi jenenge impen titiyani. Oh. Kaya ngono kuwi kaya truk sajake. Titiyani iki ketonto, Gong. Wah. Mulane aku tau turu digrujuk banyu bojoku. Mergane aku nyebut jeneng Sumini. Merga aku seneng ro dheke ra kelakon nek truk dadi kegawa ngimpi. Ha ya kuwi. Kuwi jenenge titiyani ya, Pak. Titiyani. Pepinginan sing ora kelakon ki biasane sok kegawa. Ngono? Heeh, tenan aku tau siji digrujuk banyu, loro ditapuk sandal cangkemku. Ha iya. Aku kedaran karo sinden jenenge Orisa. Wo. Nek saiki wis ora meteng e, Tru. Ana wonge. Ya. Ya wis ben. Kuwi titiyane. Lah gandayane iki impen jam 12 nganti jam 2. Kuwi impene wong turu, tegese wong turu ki nek ora ngimpi jam 12 tekane jam 2 kuwi tegese wong mau wis nglakoni mati suri. Lho iki lho ngelmu cethek ning jero. Ha iya, ayo dikedhok. Mati suri, Pak, mati suri. Lah impen sing eneng maknane kuwi jam 2 nganti tekan jam 4 utawa gagat bangun esuk. Ujaring piyai Jawa, ujaring piyai sepuh, wong sing seneng olah sasmita impen sing kaya ngono kuwi eneng maknane. Ning maknane kosok balen. Maknane kosok balen akeh sing ngandhakake, nek ngimpi omahe kobong kuwi bakal entuk rejeki sing akeh. Nek ngimpi omahe woh ketekan wong akeh, kuwi mesti bakale upama percaya mesti bakal nandhang dugita. Luwe-luwe wong mimpi dadi manten. Jarene lho, kuwi cepak patine. Wong ngimpi ngitung dhuwit kuwi bakale lara utawa kenggonan penyakit. Ning yen ngimpi mati kuwi tegese dawa umure. Ngono kuwi sok diwolak-walik. Lah bapak ngimpi napa? Bapak ngimpi napa kula tak takon? Bapak ngimpi dadi manten to, Pak? Ha ta? Ayo ngaku wae. Mula saiki nglumpukke anak-anake cepat-cepat bapak arep ngekeki warisan. Gong wak jejeli tangan cangkemmu lho. Tak cokot. Kuwi mesti ngeyel kowe iki ora. Karo bapak kok le mentolo-men muni ngono lho kowe. Ngimpi apa ya, Pak? Aku ki ngimpi kok ora kenyono-nyono. Lah kok aku kerawuan widodari. Ah, kena rabi meneh kowe. Kusike to, Gong, kusike. Heeh, kowe mesti seneng karo widodari. Bapak kok seneng karo widodari iki, bapak iki nuwun sewu, yuswane wis semono. Gek widodari iki ayu-ayu kok. Mongko widodari mau nggawa wujuding kembang tukul saka kayewangan bajur ditandur eneng pelataran Karang Kadempel. Lah kok dadi ora kanthi kanyono-nyono. Kembang ingkang ditandur widodari mau tumuli kaya wujud cahya ingkang mubyar padhang ana ing Karang Kadempel. Nganti dadi hujate ingkang padha weruh wekasan akeh para nalindra-nalindra kang padha tekan Karang Kadempel klebu ndara-ndaramu Pandhawa. Ya kepengin ngempek marang kamukten cahya ingkang tukul saka kembang ingkang tinancepake ning pelataraning padusunan Karang Kadempel. Dole mongko miturut petungane bapakmu iki dudu sasmita sing elek. Iki dudu sasmita sing ora prayoga, ning iki sasmita sing apik, sasmita sing becik. Ketitik. Sakwise aku ngimpi kaya mengkono mau, aku uga entuk sasmita. Sasmita napa, Pak? Yen to dewa bakal matedhakake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau ora ana liya ingkang kudu nampa ya mung bapakmu Semar. Waduh. Wahyu napa pripun? Iya, weh langgeleleng. Wahyu bakal tumedhak mrene, Gong. Wah, jan lanang apa wedok? Lho kok sih. Ngawur banget kowe kok. Wahyu. Wahyu iki lanang apa wedok aku takon? Wahyu iki kanugrahan. Wah, Wahyu bojone Nugroho. Udu. Wahyu kanugrahan ki tegese kae lho, wis tau urung cerita Wahyu Cakraningrat. Urung aku. Oh. Sing ngertane Wahyu Cakra Suharto. Kuwi bakul sandangan. Wahyu Widayat. Ngerti urung? Urung aku. Nek Pak Widayat pemain ketoprak ngerti aku. Gawe Pak Widayat sing judule Bu Marsidah kae to, udu kuwi. Terus Wahyu Makutha Rama. Blangkon, blangkon dengkulmu mlocot kuwi. Kok iso blangkon? Makutha ya apa? Makutha kuwi ageman ning sirah. Rama bapak. Agemane bapak ning sirah ya apa? Blangkon. Ning kudu Wahyu blangkon. Wahyu Makutha Rama Hasta Brata ngono kae. Bapak ki arep entuk wahyu model kaya ngono kuwi ning dayane apa, kekuatane apa bapak ora urung ngerti. Ngono to Pak critane? Iya, Petruk anakku sing gagah tur sing pinter dhewe ya ming kowe. Matur suwun, Pak. Lah terus salajengipun wahyu mau bakal tumedhak ning Karang Kadempel ndayani saking para raja nerpati ingkang katak derekake. Ning syarate kok abot. Syarate napa, Pak? Syarat sing kudu tak lakoni, aku kudu nglumpukke pusaka telu cacahe. Mongko pusaka mau ora pusaka baen-baen. Pusaka pepethinganing jagat ingkang kudu rawuh ana ing Karang Kadempel. Yen ora iso nglumpukke pusaka telu mau ya ora bakal impen mau kababar dadi kasunyatan, Panakawan. Ratune Ratu Tama pati-pati linu Pranayaka Tyas Raharja panegare becik-becik parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangke nandatra rupita kang reribeti. Om Om Sidemadaning pendhaping padukuhan Karang Kadempel. Nalika semanten sami midhangetaken panjenenganipun Ki Lurah Semar Badranaya tinampi sangganing para warga sapadukuhan Karang Kadempel ndadosaken tintrim madyaning padukuhan Karang Kadempel. Tambuh-tambuh ingkang den penggalih sangganing para kawula wonten ingkang ametang-metang pangandikaning Ki Lurah Semar Badranaya wonten ingkang nggadahi pengajap mugi gegayuhanipun Ki Lurah Semar kasembadan ndadosaken tintrim madyaning padukuhan Karang Kadempel. Nalika semanten Lurah Semar Badranaya kemawon datan mubah datan musik kasaru geger Jawi apa to kang dadi darunane ora ana kawula ingkang mrengkang saking pranetaning padukuhan kejawi namung rawuhipun lancur-lancur Pandhawa nenggih putra-putra para Pandhawa satring Tripsilogeni Bambang Wisanggeni Sumawana Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Abimanyu miwah Raden Hanantarja dumrajak tanpa larapan kaya kaget kang samya mulat. Oh, Mendalon tata trapsilanira. Ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta. Yen ngandika magawe apranta om om hing om. Lai blegegeg kugeg sadulita mel mel a a a a a. Kok gawe marem. Wiwit aku momong wong tuane nganti tekan peputra mongko wis gagah-gagah. Lah kok iki malah padha pating gruduk rawuh mrene Nala Gareng. Iki ndara-ndaramu putra-putra Pandhawa padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Wah, jan ya melu marem ya, Truk. Arep ming sak nyawang we. Awak dhewe ya ngerti lair Ndara wis anggene biyen piye. Awak dhewe ya ngerti lair Ndara Antasena biyen piye, lair Ndara Garukaca piye, Ndara Abimanyu piye, lair Ndara Antarja piye. Saiki wis kaya ngene iki iki rasane kaya tuwek kae ya, Truk. Heeh. Aku kelingan jaman lair Ndara Gatotkaca mbiyen, ya. Bayi abang cemplungke kawah candra di muka, dijedi dijer awake, balunge copoti kabeh, ganti wesi kabeh. Nek ngono kae robot ya, Tru. Ha iya iya. Mula nek nesu awake kaya tembaga. Oh. Awake kaya tembaga, awake dadi balung kabeh, dadi wesi kabeh. Balung pak wesi, Tru. Dadi wesi kabeh. Barang yo le omong kleru ora ya entuk wae. Aku kelingan laire Ndara Antasena mbiyen. Lho, kowe ngerti to, Gong? Ngerti. Sesar kuwi. Wah. Mula ora wonge gleleng to kalung usus. Heeh. Mula ndugal kewarisan. Sing lairke Ndara biyen Ndara Antasena iki laire ning ndi? Anu nang ngendi kuwi? Rumah sakit ngendi kono kuwi? Rumah sakit ngendi kuwi iki mung gawane ngarang kok. Ndara Antasena iki lair ora dingerteni sapa-sapa, ngerti-ngerti goleki bapakne. Yen ning lakone ora kondur lair sak kowe ra jaman semono ora nunggu. Heeh. Wong kene wis cetha kok ya mesa ana sing nyetel HP ya, Truk. Ha iya. Ya wis ben karang ya kesenengane dhewe-dhewe kok. Heeh. Oh, kae seru banget. Ding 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 ding. Mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya? Ora ngerti aku. Ndara, wilujeng rawuhipun. Kakek Semar slamet tekaku, bektiku katur ya, Kek. Kula tampi dawah sami-sami Ndara Antasena wilujeng, Den. Ya Kakek Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bekti ngersane kakek ya, Kek. Wilujeng, wilujeng. Kula tampi Ndara Garukaca wilujeng. Ya. Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur. Nggih, kula tampi, kula tampi. Ndara Antarja ya slamet. Aku ngaturke bektiku katur. Siwa Semar. Nggih, kula tampi. Ndara Abimanyu. Iya, iya. Siwa Nayantaka slamet tekaku, aku ngaturke bekti. Siwa, nggih, kula tampi. Ndara Wisanggeni bekti kula, Den. Iya, Nala Garing, tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Antasena bekti kula katur. Ya, Nala Garing, tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Garukaca, Ndara Antarja bekti kula katur. Ya, Nala Garing, tak tampa. Ya, Nala Garing, tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya, Nala Garing, tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, Ndara Antasena bekti kula. Petruk tak tampa, Petruk tak tampa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja bekti kula. Ya, Petruk tak tampa. Ya, Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya, Petruk, tak tampa pangestuku tampanana. Ya, gong gentenan. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu ngaturaken bekti kula kunjuk. Kok dirotone Ngentekake wektu. Meng ngaturke pambagya setengah jam dhewe. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ya, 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 Bagong pangestuku tampanana. Ngandel ora, rak mung pangestu ta. Ora ana sing kecret sithik-sithik. Bagong ya sapa-sapa dijaluki, sapa-sapa ditembungi ora. Wong kaya kebangeten ora. Nun sewu. Lah kok janur gunung kadingaren rawuhipun ndara-ndara kula lancur-lancur pendhawa menika keparengipun Kakek Semar blaka suta wae satemene ingkang nganti lawan kadang-kadang kuwi aku. Sampean? Iya. Lah sebabe Kakang Antasena nalika semono tak kanthi saka Ngrandu Gumbala, Kakang Garukaca tak jujul ning Pringgondani, Kakang Antarja tak jujul marang jangkar bumi, apa dene Kakang Abimanyu ya tak pethuk marang Tanjung Anom. Manggih sampeyan kok nglumpukke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku wigatosipun mung bakal padha tak kandhani Mitra Sasmita ingkang tak tampa kek. Aku kuwi ngimpi. Lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni. Aku weruh Kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyaning Kakek Nayantaka. Wekasan sapa ingkang cedhak lawan Kakek Semar kaperbawan marang dayaning sunar ingkang metu saka angganing Kakek Semar. Wekasan dadi ayem tuwin dadi tentrem. Atine ingkang padha nampa sarta antuk sunar ingkang metu saka raganing Kakek Nayantaka. Saka petunganing Wisanggeni, Kakek Semar bakal nampa kanugrahaning Hyang Maha Nasa. Mula entuk ora entuk sowaning para putra iki bakal ngempek kamukten ingkang bakal tinampa dening kakekne Semar. Mula banjur aku nganti kelawan kadang-kadangku kabeh ingkang wigati aja nganti keri. Upama Kakek Semar pancen bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mau aja mbok agem dhewe, nanging paringna marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempek kamukten kanugrahan ingkang bakal tinampa dening kakekne Semar. Cah cilik kok pintere ra jamak-jamak. Aku ki duwe anak cilik kowe pethuke ra jamak-jamak. Sapa, Pak? Ah, ya kowe kowe. Ndara Wisanggeni iki arep etungen to. Semene iki nom dhewe. Ning kok pintere ora jamak-jamak, ngendikane teteh, ngendikane titis, tur dasare pener karo apa sing tak gagas, pener karo apa sing tak karepake. Nggih, kula nampa. Matur banget panutan pepindhan ya, Kek, sami-sami. Ning kanugrahan iki mboten ajeng iso kula gayuh. Merga syarate angel. Lho, syarate apa? Syarate kula kudu iso nglumpukke pusaka, pusakaning jagat telu cacahe. Pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae, Kek? Siji, pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, angka loro Sekar Wijaya Kesuma, angka telu inggih menika pusaka aran Kyai Nenggala. Mongko niku angel digayuh. Niku pusakaning para priyayi, niku pusakaning para luhur. Nek kula kongkon anak-anak kula niku meng semaguh tanpa bukti, kakean gunem tanpa guna. Gelem mangkat, gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake. Mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu ingkang bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel, ya kudu wani mbudidaya. Kudu wani mbanting raga meres kinget. Mengkono, Kek, nggih. Ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir. Aku mengko sing bakal nggayuh pusaka telu tak boyo marang Karang Kadempel. Ampun sembrono lho. Ampun gampang ngucap. Ngoten. Ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran. Ucap niku dicundhukke karo kekuwataning raga lan jiwa. Merga sakniki akeh wong sing kakehan ucap ning ora dicundhukke karo kekuatane. Wekasan ana tetembungan kokean gluduk kurang udan. Tom kosom. Allah. Apa kok tom kosom? Tong kosong, tong kosong berbunyi nyaring ngono ya, Truk. Ayo nek cara basa Indonesia ngono kuwi. Omongan akeh ning ora ana nyatane. Kene iki engko tak ngeneke kene mbel. Heeh. Ora ana nyatane, ora ana. Lah niku nek sampeyan sago ya sago tenan, ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lair, mboten samawon mangke ndak malah kribet-kribeti. Kek. Aku karo Kakang Antasena yang bakal budal marang negara Ndorowati ing wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Nek ingkang wa mboten pikantuk, aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning negara Ndorowati. Lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngoten niku. Niku mboten prayoga. Nek iso ya dirembug sarana becik. Tak budidaya ngrembug sarana becik. Aku ingkang sago ning Ndorowati. Lah terus aku ingkang sago marang negara Ngamarta. Nyuwun ngampil Darma Kusuma supaya pusaka tak boyong marang Karang Kadempel bareng karo adhiku Abimanyu. Matur nuwun. Lah sing teng Mandura, nek pancen aku dipercaya aku tak budal ning Mandura. Siwa Semar, aja kuwatir. Aku bakal nyuwun ngampil senjata Nenggala. Ndara Wisanggeni kali Ndara Antasena, Ndara Garkaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodho? Iya pancen aku mung izin. Nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten. Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Ndara Antarja. Aku ketoke arep masuk angin ya Pak iki. Wong mau cangkeme le omong buantere ora jamak. Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Wong masuk angin ki ora iso ditebak. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngalahke aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati ora iso ditebak. Ana sing lagi tenguk-tenguk kepengin kedulungan wahyu mejang. Ngerti-ngerti modar. Ndasmu kuwi. Kowe nyemoni bapak kowe senengane ora. Mangkel aku. Wong aku ki yo masuk angin tenan kok mbok delok iki didemek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Anu kuwi waras. Madang kok njur waras ora? Tergantung lawuhe. Oh, nek ming tempe ya suwe 3 dina le waras. Nek sate kambing ya karo tengah jam wis waras. Nek apa? Sate kambing. Oh iya. Lah tukoke aja kuwatir. Nek tensine munggah aku ora tanggung jawab lho. Aku ora tau ndek tensi ya, Truk. Oh. Uteke ora panas. Ora bakal panas wong ora ndek utek aku. Ha iya. Kula suwun nek pancen pun saguh, nggih saguh mawon. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ndika Ndara pun kepareng nyagahi menapa ingkang kula betahaken, muga-muga rancak samukawisipun napa sing dijanjekke dening para dewa saged tumedhak wonten ing Karang Kadempel, sampeyan ngempek dayaning kanugrahan ingkang kula tampi Ndara. Tan samar pamoring sukma sinukmaya binayuwing asepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana tarlen ing oh gumarenggeng samya pirembagan dadasaken mangke dumraja tanpa larapan praptaning Begawan Durna ingkang miyak sagung kang samya sumewa karya kagiat kang samya mulat. Yeah. Gawe kaget. Niki rak Penembahan Durna to, Penembahan. Ah, gandhak mleguduk swalu gembol Semarante, Semarante. Awela, awela. Iya, aku Begawan Durna Semar. Apa kowe pangling karo aku? Mboten. Lah ya sawetara ora ketemu. Sing jeneng mripat tuwa niku rak kudu gagap-gagap to, Penembahan. Loh, ya wis ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan. Wilujeng Penembahan. Slamet tek aku Semar, niring sambikala praptaku. Salam taklimku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi, kula tampi. Penembahan bekti kula kunjuk. Nala gareng tak tampa pangestuku tampanana. Lho nggih. Bekti kula kunjuk Penembahan. Oh, Petruk Kanthong Bolong tak tampa pangestuku tampanana. Lho nggih. Sanget anggen kamundadosaken jimat. Bekti kula kunjuk Penembahan. Oh, Bagong iya. Pangestuku tampanana ya, Bagong. Lho nggih. Sanget anggen kawindadosaken jimat. Dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Lho, iki sapa iki? Aku Wisanggeni, Eyang. Oh, Wisanggeni ya putu, putu. Pangestuku tampanana ya Wisanggeni. Tak gegem dadekake jimat. Slamet Mbah Kakung. Lho. Sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pangestune simbah tampanana ya, Nger. Ndak gegem dadekake jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestuku tampanana ya tetuka. Kula pundi nggo jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Wah iya iya Antarja. Pangestuku tampanana ya Naga Bagindo. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Eyang bekti kula kunjuk. Oh iya iya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku Cah Bagus. Pangestuku tampanana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Wah. Durna bapakku. Aku ngaturake bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pangestune bapak tampanana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Tak tingak-tinguki. Tak tingak-tinguki. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Aku aturake bahasaku. Kok suara gede banget suaramu kok, Gong. Coba balen ana, Gong. Wah, wedan. Kok iso gede, Gong? Mbah iki yayine gede dhewe, Truk. Mbah ora tak kapak-kapake lho. Ha iya. Kok iso gede dhewe aku iki gumun e, San. Heeh. Nuwun sewu Penemban. Rawuh ndika enten apa wigatos? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mlataku nang Karang Kadempel kuwi ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ingkang wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalihku duk nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita karawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang amung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang amung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang kebrebegen marang kumandhange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sowan ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong kelawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhake sangganing para sata Kurawa ingkang wis jangkep nggawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngastina. Ora ketang mung tuleng kodheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa-menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis Hargya Kencana Jamrud Hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane Anak Prabu Duryudana. Mula Semar, prataku ning papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran Anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane Anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina saklawase bakal pinaringan pangkat nujum paran para ana ning Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Ah, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekasa. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh taun. Mongko saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang taun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendhapa nek le pendhapa, ning payone ana gendheng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendhapa? Tur ing atase kowe iki abdining para Pandhawa, lah kok oh iki rak lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to, Semar? Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan nang negara Ngastina, oh apa kang dadi kekayaanmu bakal kasembatan. Nek perlu omah iki dimbrukke, kowe mbangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye bakal kasembatan waton kowe gelem sowan nang negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora ming suweng wujude lombok abang kaya ngene iki tak peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Ning mesti bakale kelakon. Mula kang saka kuwi Semar, ayo ta. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Ning yen kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bawa Durna, sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangganing negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenenganipun kula sembah-sembah minangka guru kula? Mboten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged, ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku kusin bali marang negara Ngastina, oh, paripaksa aku ngruda peksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak ruda paripeksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti. Rupak wani, jembar wani, padhangane wani, petengane apa meneh Semar? Bang. Mlebu omah kok cucul jarik. Kathokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki, Tru. Oh, mergo nek kebelet meng kari plotrok. Dengkulmu mlocot ora. Saya Tru meneng saya Tru tak mangsuli Durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep meksa karo Semar iki anggepe dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga, nang Ngastina dhek iki wujude guru, guruning para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngurmati karo si tuan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Loh, iki ngapa Bagong kok ucul klambi ngetoke tatoku? Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ah, ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi ya. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nganti bapak kok nganti arep dipameri brana picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat, nek gelem duwe drana picis, wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis rasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem, anyes. Arep 39 derajat. Ning kahanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. AC kok. AC kuwalik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Neng barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntum-muntum nang ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik ya. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggep Semar ki blereng karo Brana Picis? Ha. Ah, ngene Bagong, kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Nah, ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep budaya? Apa dianggep aku blereng karo derajat pangkat Brana Picis? Ora. Ora aku. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe urung ngerti. Bungaing lair karo bungaing batin ki mor misah. Ah, ora ngerti to marane. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lair. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lair, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng laire iki derajat pangkat duwe, duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping clingak-clinguk. Ngono tanggaku mbrobos kene, ngono tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane mung suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane mung numpuk derajat pangkat, numpuk bono picis karo numpuk dosa. Ning wak wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya, mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep jane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng, anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen brana picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem atine. Ngono. Apa mbok anggep urip nang alam padang ki sing utama ki ming bondo donya? Ya ngono wae piye? Sabar kok, sabar kok. Watuk ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Ah. Tangane, mah. Tangan brita nggo idu ora. Hah? Padha ora kowe? Lah nek sagedhakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 e. Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silit sapi lagi sesuai. Pak Toto ndasmu lho kok. Kuwi mung ngomongane cah cilik-cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula keling keling. Kajok kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brana Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene kowe arep pamer Brana Picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, nang ngono kowe wani karo Bagawan Durna? Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nang ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe tau ngerti lakon Bagong gugat durung? Dewae tak usah-asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni lek crita, tuna aku. Apik kuwi gayeng, dewae morat-marit tak sikat kabeh. Lah kok mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh, sampean pamer nang kene nggawa sata Kurawa. Ha keroyokan. Keroyokan. Sampean iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa ning ngendi jenenge kuwi? Negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu ning kene papane wong neter katiten. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu njaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa dedet-dedet gong tantil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik kowe ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti ta. Oh, ora. Ayo metu Jawa, metu Jawa tuntut yo. Lakon makan. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe duneke demit ya. Terus kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mer. Ora, kok cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Meng Durna iki kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngertok ndelke sapa? Ha iki ngopo iki doting pendelik iki? Wo, setan iki ora. Mulane kok kendele ra jamak-jamak. Ha nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Men ketok nek Bagong kendel. Do ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene ora wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong batur sampeyan wis golekke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kurawa tak tandangane. Krungu ta kowe? Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ora patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Ha lungguhan iki ora mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo Jagan ming Kakang Antasena. Monggo Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki rasa dadang nganggo Kakang Garwaca, rasa dadang nganggo Kakang Antarja, kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya Kang, mbuh. Kok mbuh apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep kaya ngene iki ya anak satriya, anake Bapak Werkudara tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora kurang ajar karo kakangne kok Bambung Antasena. Sing berani kocluk Antasena. Kok tendhangi raine ora. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula. Pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangkah karang kadempel njaluk pamit yoke, njaluk pamit Siwa Semar. Manuse wis tenguk ning kono meneh mau mlayu rono unekke Ndara Antasena kok njur jedul kono. Wan mburi omahe. Oh. Diwan mburi omah. Simbok lagi adus. Mongko rawange ra ditutup mar, mbok kamar mandine iki dikai lawang. Mbokmu adus. Aku liwat dikira kowe. Diceluk, Pak. Kowe ya mara. Ah diceluk. Pancen setan lan Bagong ora. Untung wis nganggo anduk. Nganggo anduk kok suwek ayo. Ya wis ben. Kakek, pripun Ndara? Sinambi ngenteni rampunge pakaryaning Kakang Antasena, Kakang Garwaca lan Kakang Antarja. Ayo padha bawa rasa jroning Karang Kadempel karo Kakang Abimanyu. Nggih, menika langkung prayogi. Mangke pun rampung tentrem, Kurawa pun mundur. Pakaryane didum meninggal. Bisa dadi srana tumedhake kanugrahan. Iya, Kakek Semar. Petro nun. Karawitan Karang Kadempel wis samapta ing gati sawiga ing diri. Wo lah. Karawitan kula niku saking Karang Kadempel niku wiwit sakniki wis padha tertib-tertib, Pak. Ming keselan anggotane Bagong siji seragame beda dhewe. Kleru e, Tru, aku wis meneng ket mau ora omong. Mesa tok sebut ora. Ya ora apa-apa, Gong. Tak ngapura nek kowe engko ndak malah entekan getih. Saya pucet, saya pucet, saya pucet. Ming kleru sagame terus tipes. Karena lek ku mikir jero e. Heeh. Ayo mergane karang apa-apa iki sok jukuke sok bojone. Pengumumane iki saka kowe malah ngandhake seragam merah. Lah merah ki anang loro ora dijelaske sok merah marun atau merah marni. Lho. Merah marun karo merah marni. Ayo kuwi sing merah nyeter apa merah marun ben kanca-kanca ki cetha. Heeh. Ya mung tak pujek-pujeke sesuk nek do kleru ikete. Aku mung memuji ngersaning Gusti, muga-muga aja ikete sing kleru. Apane? Ndase. Lho, aku kok nganggo sirahe Solikin iki lho. Lucu ya Mas. Ampun lek bisa meneh. Santi Mulya to, Lek. Nggih, ngestoke dawuh, Pak. Bye.